bejo. Kowe ning ndi, Jo? Pangeran, jenengan wonten pundi, Pangeran? Jo, kowe ning ndi, Jo? Aduh. Piye, Jo? Wonten Pangeran. Jo, aku ketakok. Napa, Pangeran? Jeneng iki kok sepi yo, genek kewan lho, Jo. Nggih, kok pisane. Pangeran. Wah, apa iki, Jo? Kok nggih, Pangeran? Kula nuwun, Mbak. Dalah, sapa iki? Kula pengembala, Mbak. Kula badhe tangklet. Niki desa pundi nggih? Iki dusun dadapan le, arepe ngopo? Kula mboten semerep dalane, kula nyasar ing mriki, Mbak. Ya wis, kowe tak dadekke anak angkatku piye le? Nggih, purun, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ana apa to? Woro-woro, boten dadapan ngeten iki sayembara kanggo golek garwane andi-andi lumut. Walah, iya matur nuwun ya. Do, anak aku sing ngene do. Nggih, Mbok, wonten apa, Mbok? Aku ana warung sing penting banget. Apa kuwi, Mbok? Kowe ngerti to, Mbok njupuk dadakan kae sing putrane andane lumet bagus kae. Walah, nek Mbok rondo dadakan kae to, ya gelem to. Iya, Mbok rondo dadakan kuwi lagi ngenekake sayembara gawe anake andane lumet lagi golek gandeng. Iya purun, Mbok. Mbok, kula badhe matur. Omong apa? Apa mandek punya-punya? Sampun, Mbok. Kula kepengin kumut sayembara dados garwane andane lumut kados Mbak Yu. Oh, gak usah ngomong kuwi. Iku lho mbani lah. Nggih, Mbok. Ojo wedi Cahayu, aku iki widodari sing bakal ngebantu awakmu. Arep kebantu apa? Aku bakal ngebantu awakmu Cahayu. Tapi kanggone jimat iki nganggo kebersihan. Jimat iki jenenge jimat Kalimasada. Gimana nggih Cahayu? Matur suwun widodari. Nggih Cahayu. Hati-hati Cahayu. Kok ayu men. Wah, kalinet ya, Mas. Iya, Mbak Yu, piye iki? Wah, kalau Yu Kangkang. Oh iya, Mbak. Yu Kangkang. Tolong seberang. Aku gelem nyebrangne kowe, tapi ana imbalane. Apa imbalane? Duit apa emas? Mau aku duit karo Mas, kowe caloro kudu gelem ngambung aku. Aku gak ngabang awakmu.
Lah gak gelem ya wis gak tak sebrangno. Ya wis, tapi pisan tok. Apa iki ya bener enak? Wah, lah kok banjir kali ini. Piye iki lek ku nyebrang? Yuyu Kangkang, tolong seberangnya aku. Apa sebrang nih aku wegah. Engko tawane duit. Mau aku kali wae wis wadon elek. Walah kok jalan temen to Yuyu Kangkang. Ya wis yen iku karepmu, aku bakal gawe kali kisah. Walah bocah ayu-ayu kok sombong ngeram. Iya, monggo. Iya, Nduk. Walah bocah ayu kok sopan ngeram. Ayo, andem Kalau sing mau sing nyombong. ora gelem karo ngaruhi tanggane ya. Ya ayo sih. Lah yo. Assalamualaikum, Mbok. Waalaikumsalam. Loh, sapa ya? Kula konten abang, kan kula konten ijo. Oh, cawadon ayu-ayu. Arep ngopo iki? Kula badhe tumut sayembara supaya bisa dadi garwane Andi-Andi. Walah, arep melu sayembara ta ya wis lungguh dhisik. Nggih, Mbok. Ya wis, tak celukke anda-anda lunga dhisik ya. Kuwi ning abang melu sing mbok dhisik ya. Putraku siang-siang lumut temuruna ana putri kang nggawi putri ningkir kang ayu rupane klenthing abang iku kang dadi asmane Duh ibu kula dereng turun Duh ibu kula mboten mudhun Najan ayu sisane Yuyu Kangkang Waduh, anda-anda lumut ora gelem Lah, piye to, Mbok? Aku sayangane kok ditolak. Ganti kula, Mbok. putraku siang-siang lumut temuruna ana putri kang nggawi putri ningkir kang ayu rupane klenthing ijo iku kang dadi asmane
najan ayu sisane si yuyu kangkang. Waduh, Nduk, wong loro ragam kabeh iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo iku? Kula Klenteng Kuning, Mbok. Kula Klenteng Kuning, Mbok. Kula badhe tuntut sayembara dados garwane ade-ade lumut. Lho, Apa? Kowe pengen dadi garwane anakku? Ora salah kok kowe? ya. Dicoba dhisik, Mbok. Ya wis, kene manus mbok dhisik. Ya wis, saya melu simbok dhisik. Wis melu dhisik. Nggih, Mbok. Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengger kang ayu rupane Klenteng Kuning iku kang dadi asmane. Ibu kula inggih purun. Ibu kula badhe mudhun. Najan Allah menika kang putra Lho, kowe apa ora salah to, Le? Mboten, Mbok, niku sampun dados wilane kula. Ya wis, yen kuwi dadi pilihanmu, simbok manut wae. Nggih, Mbok. Mbok, kula badhe jujur kali panjenengan, Mbok. Apa kuwi, Ngger? Mbok, kula asline pangeran. Badhe golek pengalaman urip kali sisiane urip. Hah? Pangeran?